Jamu iku. Mbok rasane aku piye ngono. Ah, masa sih Pak Bayan sampai Pak Ai. Ah. Nggih Pak Bayan. Iki enak paribasan. Nyangin ember nyiwon nengen. Nggih. Lunggu jejer dikei tombok kabin. Ah, iso wae Pak Bayan iki. Bayan, yes. Just buka ikat belangkon. Terus? Sama juga Sami mawon. Mawon. Dek Tata, ireng-ireng kok jerobak. Atiku seneng nemu Dek Tata saemblak. Estulon jenengan. Pak Bayan, ya. Nyandeng neng dhuwur lambe. Terusnya deh. Ojo dipandang, ojo dipandang, ono sing duwe, Pak Bayan. Gak apa-apa deh Tata. Senajan aku menjadi orang dua, gak masalah bagiku. Ah, Pak Bayan itu ai sampean itu. Nanti menyesal. Gak. Aku lo sudah ada yang punya. Ya aku ada yang punya, tapi saya tetap hatimu. Di hati saya, Dek Tata. Nggih, Pak Bayan. Ada peribahasa mengatakan lagi. Apa itu? Tuku jagung sak kobote. Artinya kepengin nyambung sak nyokote. Asai, Pak Bayan. Aku jembek aku. Pak Bayan. Apa, Dek? Ngurek-ngurek beras ketan. Terus sampean ketoke waras. Terus? Ternyata edan. Ah, sampai niku. Coba lihat oke. Pas aku di bayok-bayok hatiku seneng. Jembek aku. Jembek aku. Pak Bayan. Apa dia kata? Ini aku ora perlu wis sampean. Perlu apa ngomong wae? Gini lho Pak Bayan. Aku kira butuh uang 2 juta aja. Aku ada keperluan. Ya. Oh, butuh duit. 2 juta, Pak Bayan. 2 juta. Ojo kuwatir. Bayan nguasai desa kene iki. Ah, yang bener sampean. Iya. 2 juta bener ya, Pak Bayan. Iya. Mana uangnya? Ojo kuwatir. Saiki tak kei 1 juta dhisik. Lho kok 1 juta? Lho. Yang lainnya? Yang lainnya besok nanti saya transfer. Yang bener lho Pak Bayan. Iya, Dek. Ini baru 1 juta lho ya. 1 juta. Bener Pak Bayan. Iya. Terima kasih. Ya, Pak Bayan. Ya Allah. Mau nanti arek-arek mau jadi ngejak dolen, dintaini nang warung. Mei. Weh. Tuwe-tuwe kagian pola brengose disemir barang. Nyemir ku Pak Bayan iku sing roto, gak koyo doro sembur ngono ana putih niku lho jekan. Alah gak usah ngomong. Piro wene sih njujuk salone tak sembir lak yo iso. Wis ora usah ngomong. Awake tambah lemu, salone payu. Ayem rek. Lah apa dong areng goyang guyu pleng-plenge. Kudu dhewe aku naksir aku sampe sesuk. Ora ah. Lah apa kok gak ono kene nang omah kok PPPP itu apa? PPPP iya. Lho WA iki lho. Kok nok P? He. Aku cek pinjem. Pinjem apa, Pak? Duwe. Dungaren sampean ku kono udan kono angin ngile duit barang. Wong iki kate metu aku dolen ambek arek-arek. Healing. Healing. Healing ku apa? Dolen. Oh ayo ngono dolen lho healing. Sampeyan ki lapo dungaren kate ngile duit iku lapo? Butuh ini. Kaya apa Pak? Wah, dikarenan butuh sembarang kebutuhan. Eh, ngerti yo. Sakliyane salon ki aku nganakno dhuwit. Dhuwitku mek atine nyilih aku yo ana anake. Sampe milih ndi? 12an, 13an apa 11an? Mek 11an 1 juta, bayar 1 juta 100. Sedina kudu nyaur. Terserah sak karep sampean wis sing ndi, wis
siap mencul no. Kira-kira nyawurnya kapan? Nyawurnya ya nak oleh tunjangan setiap bulan tanggal sekian kan aku oleh tunjangan mana oleh tabel sak minggu? Ya sak munuan berarti telulasan loh? Iya deal temenan? Deal ya, deal ini aku lak pulih burung sih pak kok pas sama gak nyawur? Wah ada utang ya utang loh masalahnya sama gak ono apa kok? Jaminan apa? Oh utang ono jaminannya sih bi. Sama nang obang yo sertifikat mbok apa BPKB mobil do aku sama jaminan apa? Saiki lan duit 1000 kan jaminan semi mbok yo mikir. Berarti 13 lho iki. Yo. Wah. Tungaren biasa yo gak sampai kasatan duit. Duit iki rasane kepleh kok. 1 juta iki. 1 juta ya. Sak minggu kan sampean bayaran? Iya. Kudu nyaur 13. Iya. Kak disaur awas lho. Itu kan dhisik. Sak upama disaur anakane tok oleh to? Ya gak oleh, ya kudu mbok sak anake. Oh, kudu ngono. Nek nah, lebih teko sak minggu dadi 15. Oh, iya wes, iya ya, oke. Okay. Kita tinggal Pak, tinggal arek-arek. Iya. Awas, ya. Jadi kayak macam-macam. Ora, oh, paling kate budal balon. Wong kaya ngene iki gak kenek di kasar, dilus mesti duwike. Wah, dadi telulasan. Wah, dadi telulikuran. Wis gak ngurus, wis sing penting nerima duit. Seger ning piye? Piye, Mi? Es cawe teko ndi? Pasar lho, Mi. Biasanya aku es cawe iku gak budek ngene lho, ireng tapi seger gak keliru. Kecap tutu gula jauh. Enak tapi sih. Apa tak kecap kecap kepek kok ora enak. Luwung ge ampet-ampet mencret. Kok diombe kemen. Menu anyar opo sih kok koyo gak berkembang ngene iki. Mbak Tia. Eh, apa Bu Bayang? Enek rujake. Enek sama njaluk piro? Sik sing jelas no rujakmu kok wae. Sik ta kok ting cemlorot iki mang lho. Kok glani sih? Ya wis ngene iki lek jenenge wong wedok lek mari panen ya dicentalno ngene-ngene. Ngene iki piro duwe ngene iki? Masalah. Ketung Mbak Tia. Sampeyan mi panen wereng. Lho, panen wereng jarene iku. Lih Mbak Tia. Mbak Tia, sampean ero gak toko mas sing paling termahal iku nduk ndi ya? Aku kok kepengin tuku maneh kok kok nambahi iki ya. Iku gak ero iku. Rantene bego iku lho. Sampean napa gak sido melo? Warung iku iki gak ono sing jaga. Sido melo patrune wong biayaan. Napa gak sido melo? Warungku bubaya. Alah, pesta gampang. Lek masalah duit gampang, engko tak gaeki. Bantu. Masalah mangan-mangan kok jajan-jajan opo jare aku? Kok nang utang. Enggak, gak usah utang. Aku mumpung lagi banyak cuan. Ngono ta. Ya. Saya tak pikir-pikir resek nang ngono iki lho. Sampeyani. Yo ya mesti jos ngene iki lho. Beling-beling kali. Mbak Tia, engko rujake tolong ya sama terus nang sawah ya. Terusnya sawahku. Nah, sing iko ah, duetan iko. Duetan. Sebelah kali ya. Sing ngombo dhewe iku ta? Iya, sombo dhewe. Oh, ya Mbak Tia ya. Temen lho ya. Piro? Pitu. Oh, eh, ya pitu lho ya. Ya wis Mbak Tia ya. Nggih, monggo. Kok percaya peno iku? Gak ngono mi mamar pare panen opo iki mang? Panen wereng iku ta. Wis ngene ku akeh. Tapi yo kubayang mosok wong ruisin tak ruisin. Kok ruisin piye kok? Mamerno gelangi. Gak ngerti sejarahnya peno iku. Sejarah opo? Taji ku bayan taji ku utang aku dhuwit. Lho mosok mi gak lampu golangan kemrompyong gak kira emas iku. Lho opo? Ini mari panen usawai sama panen apa? Panen wereng coklat iku tak kaya rupane iku sampe gak usah percaya wis karuan dodolo entuk duit titik-titik lulung iku mang dibiayai jarene iku mang biayai yo apane kok takon ono ta mari ngirim rujak jaluken duwike lak jek diutang lho mosok diutang mi utang aku 500 iku 500 anak-anak tok 500 sak juta utangi lha iku kok rujak kok iki kelipat iki nyari kok nek tak kirim rono aku sok mbuktekno nek tak jiku utang aku. Lah iya, gak ero bek nek mung bubayan nek utang iku mang. Lah iya kok kepiye-piye? Kepiye aku yo duwe tak cekek omah gak sombong. Lah iya kok tak kira mas temen niku. Dibuti tak kira mas surati. Nosok mi. Kene mek aku langganan tuku mas Begengek Jaya iki lho. Lah iya. Iki aja percaya dodol ae.
wis nek ngono. Aku rujak, kepengin rujak. Dolon aku sik. Siji ae. Pedes ta? Pedes kan tambah nore masen jek tambah nyonyor. Wis gekno sembarang yuk kok biasae cerewet. Menteni nek ngono. Kali-kali mending gonceng karo Tata nggo sepeda. Ketika sepeda motor guys. Ya. Tapi rempe iki. Cocok. Pak, Pak Bayan. Lu sampe iku tak doleki lu nang diae. Mbok omah kan enggak ada sepeda kok. Sampe gak rumangsa apa? Rumangsa apa? Sak minggu iki wisan. Apa? Ya ampun, dek, ya ampun. Pedes mana kok mangan tewel? Utang enak nyauri kok angel. Oh, nek ge utang to? Yo iya, Pak. Iki wis sak minggu bunga 500 lho iki. Wong sira kok nggawa walu. Apa sira nggawa walu iku? Ndur utang ke bapak lho. Waduh, kentange nang dioceki. Utange nanti kei goreng apa? Yo nek dhuwit tak kei gak duwe apa dikekno. Lah ku foto Pak kita kei dhuwit niki kok. Lah sak tak cari dhuwit. Cek juta gak no. Lho Pak, aku foto tanpa ayo Pak utange Pak cuma lah dolan sepeda tak pancal bisa niki kok. Ya jangan ndak sepeda iki jange tak gawe. Terus sepeda elek. Yo. Kata gorengnya ta Pak? Ora duwe. Nek dhuwit tak kei. Aja sembarang tak lapor lho sampean. Kaya lapor sapa? Heh? Lapor sapa? Tak antem sepeda apa kon? Heh? Lho Pak, sampe kok ngono sih Pak utange enak sampe kayak iki murid-murid. Lho kok tak sawuri gak ada apa-apa. Wah, apa sih opo ya? Ngancam kon. Lho apa? Enten ono kon di. Ngancam kon. Delon menit Kamis malam Jumat. Sret teko wetan. Ngancam kon jalane. Lah sret teko wetan, ponan kudu nang kembang api. Asu. Enten ono kon. Hai, Pak yo apa Pak? Pokoke aku bayaran saiki to Pak. Aku kok bayar cicilan, Pak. Wes ora duwe bah kon nyecil banyak. Engko sore ono mbayar sales. Sales produk mek tak tuku saiki. Menir yo yo uman opo dikae sak. Wes ora ngurus awakmu. Aku nek duwe tak kei gak duwe ora tak kei. Oh, Pak bayar rek apa sampe ngantem, Pak. Ayo cepetan aja apa aku kulo-kulo nanti. Aku kulo-kulo nanti. Gulung-gulung ora apa-apa kon. Wes sampe gak kei mana aku tak kok bengok-bengok. Sopo sing doman kon banci? Ojo ngomong ngono, Pak. Ayo Pak, tapi jeti sampe engko, tapi jeti sumpah, tapi jeti. Toko bumbunan sampe ni sorten. Oh no, jo kadek krungu mau wedok lho. Kowe nek sampe krungu wedok tak atam sepeda lho, kon. Ya bapak lu gak lapo-lapo kok. Ya Pak sepurane. Terus piye iki Pak duwe kulo, Pak? Lek ono tak sauri. Lho, kudu ono Pak, mau aku mejari semain iki sak minggu. Lah iki ra ono, sebab sak minggu baru ya bayan, Bu. Bu. Apa sih iki? Apa sih, Pak? Bengak-bengok iku lho. Iki lho nage. Sama ini aku gak ono toto kiroi gelangan kemrompi yang gak ngerti sejarahnya gue bener ini lho utang. Urusannya apa karo sejarah? Gelangan kemrompi yang kayak ngono gue bener utang aku 500 anaknya ketemu nang warung sama tak semua nih ya pokoro duit wak bayar turun bayaran aku lho sama utang apa Pak? Utang duit sewu terus? Tadi utang duit sewu aku terlulasan duit 1 juta mana telur ngatur satu bulan terus? Nah, ini ada ya tak kei, gak ada apa sih di kei no gak bisa membayang aku pokok aku jadi sahur mereka sahur sepeda kita cita lo nah, sepeda ini gak rugi kan sik, kok sik? Utang duit sampai gaya apa pak? Pak gaya nyantuni anak yatim piatu. Oh, sampai gaya santunan anak yatim walah mi ngono gaya langit bojone kemrompiong kok malah utang aku lo jeng istilah mi ikhlas noai pokoknya gue sak sak ulang kas tak sauri gak kok usah main sih tanggung jawab lo ya iya mi temenan lo jeng iya mi harus kau sarami ra tak baik lo dik tak terima kasih ya kemarin ya terima kasih banget aku udah dibantu ya terima kasih pak bayar ya ayam pakai pak bayar iya ya udah aku belanja dulu ya oh, nanti kita tunggu ke rumah ya terima kasih ya pak bayar Askep ajem bek aku. Lapo lapo. Eh tibakno olehmu utang dhuwit sing jare kok gak nyantuni anak yatim. Iku anakmu yatim. Iya. Heh. Diterus-terusno sampean bangkrut no wong ya, Pak. Heh. Wis iso gak iso, Pak? Nyingkri to kok omah kene. Nyingkri. Nyor. Wis gak kuat aku. Gak pisan gak pindho, Pak. Nyor. Awakmu kesu. Nyor kon. Ayo nyingkri. Nyingkri ya nyingkri. Melo anakku yatimku, Bang. Melo.
Ora kowe lho gak apa-apa nyingkir ya nyingkir. Bapakmu iki ya iki. Awakmu teko gawe iki boleh gawe iki. Eh, gak iso. Eh, klambi iki tukone sampean. Ono nyeblok. Klambi, klambi, nyeblok. Coba. Sekarang ngurus sampean lho karo Pak Bayar biyen klambi. Coba. Rek. Karena aja dadi kirik. Tibae anak yatim delonoan. Ayo. Ngomongnya ke santunan anak yatim tibane iku benggenggekmu. Cepat jam. Jam iki aku sing tuku. Ayo. Ojo jam lho. Ayo, cepat tuku iko. Tuku nang Jombang. Eh, cepat. Sepatu, sepatu. Cepat kabeh. Sepatu. Sepatu. Wes ora usah kate. Angel-angel, cepat. Oke. Wong lanang nek kadik. Kakek pola. Ya siku, Bu. Anak yatim seksi ngene. Anak yatim. Yatim apa koyo ngono? Nyengkre. Gak apa-apa. Wes dan nyengkre, timbangane nyepet-nyepet mripatku. Nyengkre. Cus. Nyengkre ya nyengkre. Alah alah alah. Gak kurang arek wedok akeh. Kok ana gak apa-apa ya ora ngarah arek wong wedok gelem. Lho ya sira gelem. Wes dan nyengkre. Gak apa-apa. Sampe gelem karo awakmu sapa? Heh, sapa? Gak kira sing ngadeg. Peple. Ngomong tak uyu tatapmu kon, Bu. Wes nyengkre. Ayo gak apa-apa nyengkre. Gelan. Gak kok ana gone. Begenggekmu kono. Ya apa-apa lo. Dek. Nggih, Pak Bayan. Aku tak ngomong karo Pean ya. Nggih, ajenge ngomong nopo sampean? Aku iso gak iso aku tak mulirin. Kok saged ngeten niku? Mosok sampean mau tinggal bareng ta sama aku? Ya iya ta. Sampean serius ta? Bapak kasih terus gak ngene to. Sing temen Pak Bayan, mbok jangan bercanda. Enggak. Oh gini ya, kalau niatannya sampean kayak gitu, tetep tak terima tetep. Alhamdulillah. Tapi ono syaratnya Pak Bayan. Sampean mampu tak? Mampu tak ngerambut aku? Eh, ngomong coba ngomong. Skincare ku mahal, gurung perhiasanku tiap minggu ganti. Ya cicilan mobil, cicilan rumah. Sampean mampu ngatasi tak? Mampu aku. Sing temen. Iya, bayang iki lho. Bohong sampean iku. Sing kemarin aja lho cuma disemayani terus aku. Lah aku gurung terima duwe. Katanya mau ditransfer, cuma minta 2 juta lho disemayani sampai berapa hari ini sampean. Aku kok enggak percaya sih sampean enggak punya duit iku. Coba sih ini bayan lho ya. Ah, enggak percaya aku ndi sih. Coba berdiri sampean. Kok dari kemarin kok aku kesel banget ya. Ndi sih Pak Bayan sampean? Mana duit sampean iku kok enggak ada? Mana ya? Loh. Ngono enggak punya uang kok sampean mau tinggal sama aku di sini? Enggak bisa nyukupi kebutuhanku lah. Enggak mungkin bisa Pak Bayan. Kalau kayak gitu mending aku balikan sama mantan pacarku sing suge duwee. Sing akeh duwee enggak kok sampean iki. Kacau. Jempek aku di aturan yang ini. Ngene iki mbelani purel ati mangkel mlaku kejungkel-jungkel. Oh ala. Wah ala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh. Rumangsa kula sinten Pak Bayan? Nggih. Kula. Lah napa kok loyo ngono? Mboten loyo napa pikiran pecah kudan. Ustaz, kula niku jane mboten pun krungu masalah sampean tapi nggih yo napa iki. Pun tah Pak Bayan, pun tuwek, pun umbar dawa nafsu. Kabare ganjaran sampean pun telas. Nggih, sampean gegeh akan panen wingi nggih telas 16. Sepeda motor telah 16. Kulo kepun kepiren. Sampai niku terus saat-saat niku kebimbang purel.
mpun temen-temen Pak Bayan, mpun tuwe, nopo malih sampe niku pamong desa. Kudu saged dadi contone masyarakat. Lah nek sampean nuwun sewu kula nggih mboten melarang nggih namung ngelingaken mawon. Nek sampean niku nemen-nemen kebimbang pura ngukur awake Pak Bayan. Ngukur awake niku ngeten lho, sepisan awake ya wis tuwek, ping pindune ya pamung desa. Ora izin karo masyarakat ya izin karo anak putune. Lah wong purel nuwun sewu nggih, niki purel. Purel niku rata-rata niku akeh-akeh niku wong duwe. Contone tumpakane mawon mobil, nggih. Sampeyan numpak sepeda motor nyawer purel. Sampai sepeda motor sampeyan tek purele numpak mobil. Ganti sampean numpak sepeda ontel nyawer purel. Purele numpak mobil. Suwe-suwe sepeda ontel sampean iku pun tek ganjaran tek duwe entek. Akhire nggih nuwun sewu. Nggih dadine kaya sampean ngeten iki. Monggo nang tobat. Mpun tuwek nang tobat dari sepura teng Gusti Allah. Lah nek sampean ngeten terus Pak Bayan, nuwun sewu. Kula kuwatir mangke nek masyarakat niku protes teng Pak Lurah. Sampai terus dilereni dadi bayan. Ya wis tambah dosel ping gak karu-karuan Pak Bayan. Nggih. Monggo tobat Pak Bayan. Nggih. Nek kula pikir bener jenengan Pak Ustaz. Lah kula mbelani purul nemen-nemen niku sembuarang kalir telas. Terus akhirnya kula gados ngeten iki. Ngloso kula Pak Ustaz. Alhamdulillah pun sadar. Nggih. Sak niki kula tak nglakoni tobat Pak Ustaz. Mumpun sampai diterus-terusaken gendengi purul. Pak Bayan. Ya. Andeng-andeng ning dhuwur lambe. Terus ada dipandang ana sing duwe. Ini Dik Rizki. Anak yatim seksi ngene. Anak yatim. Yatim apa koyo ngono? Nanya krek. Cepat-cepat timbrepaku. Nanya krek. Nek krek gak apa-apa. Masih aku nang Dik Rizki ditompo, Ju. Kakak Dik Rizki. Aduh, alhamdulillah. Tadang aku wakeng, gak kontok, ayo. Ya, dijakan sih, dulu.